wes guyu napa meneh nek nganti weruh Pate kok guyune kaya baku laki. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wong aja rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cacilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Mungsuh kok copet. Kapusan deh. Nek kowe iso mateni aku karo Petro, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarmo. Kartomarmo mungsuh Petro, kowe mungsuh aku. Uyui. Sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman Hari Sengguni prayogano gunero ngadep ngarsanik maniro pengiro si paman ngabian turun dengan sanik maniro paman Patih Ploso Jenar kawlo no non kira anak Prabu sambun boten kirang prayogian gen kulo ngabian turun ngerso maduku anak Prabu Ingestino namung dirinan sak sambunipun keparang kulo ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingin ngabdi kunjuk ngomong ngeresu paduka anak Prabu yang mesti nonggir kula tampi dawah sami-sami popo merbandurno kaseki cakno angin jangan dikulenggah matening datu di negari ngestino popo merbandurno popo yang suka limo istoko suwala sila bertopo suwala gimbal semua rante hawelah hawelah belan mau ninggir ger sampun batan kirang prayu kipiswani pun ingin popo yang suka limo wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Ngestina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pujya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngestina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dikulenggah bapa menembah duno. Kadangipun kakang Dimas Werkudara prayogatno nggonira ngadhep ngarsanipun kakang Yayi. Duryudana kakangku ya mau aku ngaturake basaku katuro ndak tumpu siat diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang tanpa nono ndak gegem ndak diake jimat kadangipun kakang Yayi Arjuna Dimas Janaka prayogatno ngene siat di ngadhep marsaning pun kakang kawula nuwun Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha petudha paduka Kanjeng Koko Prabu Ngestina Koko Prabu Duryudana ndatompa siadhi ngaturke bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing asantosan paring maestu paduka amawahuna kabagyaning gesang kula Koko Prabu Koko Prabu sawetawis rawu jengan diku Koko Prabu Baladewa wonten ing dhatulih Praja Ngestina ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubodoro wayatur jagat pati Indra Jala Dewaku Yayi akarya bombo raos sing manahipun ing Araka ing Mandura dupi kula tampi timbranipun kadang kula Yayi Prabu Ngestina. Sowanipun ing Araka manggih widodane Sala. Namung kepareng kula ngaturaken pamujinipun ing Araka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bombo raos sing manahipun ingkang Rayi Ngestina Koko Prabu. Mboten langkung kasekti sakno anggen jengan dikulenggah. Nuwun sampun mboten kirang payogi pisowanipun ing Araka ing Mandura. Namung ngandhatosaken gawok raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Titik kelenggan sak mangke. Yayi Prabu Ngestina amiji dhateng pisowanipun ing Raka ing Mandura. Supados kula sowan ngabian turu wonten garing Ngestina. Gandheng nyatanipun nadyan kula menika tinuwerda, nanging kula menika menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa menika dadi pangayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa.
mila sareng kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu agan ning Ngoroko tumunten bidal saking negari Mandura. Sasampunipun ning Ngoroko sowan wonten negari Ngastina, Yayi keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna wonten wigatos menapa teko Paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ing Ngoroko ing Mandura menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nilingaken karna Mas Tuti sabdo Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ing badhe kula aturaken dhateng rsa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten gandheng cenengipun kalian kalanidranipun Yayi Prabu Ngastina? Menapa wonten gandheng cenengipun ingkang ngembet dhateng katen Permanegari Ngastina? Babar pisan boten. Napa mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sak mangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng paswitanipun satunggiling Brahmana kliyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Pegawan Dewa Budha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedhaton dumadakan karawan satunggiling Brahmana. Monggo sareng kula pitang sedaya aturipun Brahmana menika kula wau inggih Bapa Pegawan Dewa Budha manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Budha malah sak mangke. Bapa Penembahan Dewa Budha sampun kula inggaken derajatipun Sri Nugroho dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina merencangi dhateng putripotipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Budha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun malah mboten amung para Kurawa ingkang sampun suwita dhateng Bapa Penembahan Dewa Budha kalebet kadang kula pun Prakudara menapa dene Janaka Kayumyun dhateng elmunipun Sang Pinandita Begawan Dewa Budha. Mila dinten samangke rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Budha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negari Ngastina mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa anjrah ingkang puswita kasiring samirana mrih om sekar kandanyo maweh raras renaning driya jagat wasisane ngubutura wayatur jagat ila dalan Yayi kula nyuwun mapunten menawi namung babakan perkawis saking Paduka ngrengkuh dhateng satunggiling Brahmana ingkang peparep Begawan Dewa Budha menika kala wau mesinipun boten sisah Paduka Yayi Prabu menika tetarosan dhateng Roko ing Mandura jernyatanipun Purbawasisa sakwetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yayi Prabu Ngastina. Menawi Yayi Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja
miwah kawula negaring Sedina ewa semanten. Gandheng ngono kok ing mandra sampun sowan wonten negaring Sedina tumunten Paduka Yai Prabu paring dawuh. Bilih sepados ing roko ing mandra sak mangke mengestoni dhateng anggen Paduka. Suwita dhateng Sang Penemban Dewa Budha menika kala wau, Yayi, lair batos. Mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun ing roko ing mandra, kula lair batos. Jumurung dateng karsanipun Yayi Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pamampunten Yayi. Ujaring kakek wis nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sebab kula nyuwun pamampunten. Jaman sak mangke menika kula nyuwun pamampunten kathah ingkang madeg Brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama. Kata yang kemadeg satu ngiling resi pandito nah nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan anggenipun macak resi anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau malah kata-kataipun kelarya ngobak-obak jagat saisinipun mila kula suwun kanthi sanget menawi Paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling Brahmana kedah dipun tintingi langkung rumiyin dipun titipriksa langkung rumiyin dipun gelar dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun inggih. Namun nyatanipun Begawan Dewa Budha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pamampunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun pirsa. Bapak Prabu. Pirsa piyambak. Benjang tumapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Mereka dipunanggep dening Penemban Dewa Budha satunggiling perkawis ingkang sanget ngegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Sabtuarga ing biyasa ing Sabtuarga nanging nyatanipun sami bentak sirah sami regejegan namung rebat kamukti negari Ngastina sampun ngantos banger bajin asmaning Kurawa lan Pandhawa nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babakan kamuktin tumuli Sang Begawan Dewa Budha gadah kegayuan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasdherekanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda mboten badhe gumelar wonten ing jagat lan mboten badhe lumampah wonten ing jana luka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sak mangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa sampun boten wonten raos memangsaan menapa niatipun Begawan Dewa Budha ing mekaten menika kala wau pitanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi nun mampunten menawi dipun pitang kanthi agal-agalan kemawon menawi dipun pitang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae sae murungaken tiang perang menika sae sebab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan sing menang mesti dadi pindang sing kalah mesti dadi rempah menika wong perang kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging kula nuwun sewu sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pamampunten Yayi tumrap ing ngoro kowe mandura menika bab ingkang ngayawara ngayawara kados pundi Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanesti ingkang damel gadah damel Bratayuda menika sanesti tangi gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa lha kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwaosipun ngumpuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pamuntun Yayi menawi bab setunggal menika kula mboten matuk kula mboten cocok tuwin kula mboten gathuk mula ing sak menika babakan menika tulaturi metang langkung rumiyin sampun ngantos sak mangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu Koko Prabu wonten dawuh langkung prayogi menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Budha supados langkung gamblang anggen Paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penemban Dewa Budha menika langkung prayogi Bapa Penemban ana jawama apa nggih kula aturi majeng anggen jenengan dika lenggah
sak pejagung kalian Koko Prabu Manduro monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka mrungaken Bratayuda Jaya Pinanggon entuk lilahmu nggih Duryudana sampun kula caosi purbolan Wasesa Bapa Penembahan Dewa Buddha siang Pantara Ratri Amung cipta pukulun Ong tanono liwan kaeksi Milo katur kang cundo mane Ong Prasa Satra Kengulun sumambah ing nuwun sewu Prabu Baladewa Padara Arjo sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo slamet ring sami kula Penembahan. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cacakaning Ratu Mandura. Selagine Ratu Ngastina tak dangu wae basa tata krama karo aku lah kok kowe ora tata krama karo aku mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Aja ngawu gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama kuwi dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura kuwi padha nganggo tata krama. Ning eneng negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane mung gampang. Yen kowe pengin dibasani kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki, kowe iki mbahku apa piye? Arek utara. Iya. Wis menang wae rasa omong lho kok ora. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek neng nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita lho kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye saiki iki tak takoni kowe nek ngene dapukmu apa ingin sekawit dadi guruning Kurawa terus diunggahke derajatku dadi pujangga Ngastina mongko pujangga Ngastina kuwi wis ana pujangga Ngastina kuwi wis ana pendhitane ya ampuh ya kondang ya monyor-monyor manyan-manyan ya kuwi Bapak Penembahan Durna Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara ngriya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndrasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapa Penembahan Durna. Pinten dawuh, Ger? Panjenengan boten sakit manahipun? Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negari Sina. Mana panjenengan penggali panjenengan dados pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Boten, boten. Mangkene sakep gak? Op mama. Napa? Op mama. Apa werku jare? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora climen ten ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa neng kene wis ana pendhita. Tur neng kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kowe padha karo kowe jejere, padha-padha le brahmana. Wis. Nek perkara siji iki manyen ya wis
gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga ning Ngastina tur begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrupanake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondhang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh. Ning rekodo regejekan rebut bener. Regejekan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungso pinaringan akal budi kuwi diwenangake budi daya. Sapa ngerti yen to pambudidaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng? Apa kowe ora bungah? Jer nyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane ora padha regejekan ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele ya kuwi babakan kadunyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa aku tak njaluk kanthi banget Seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Yen perkara kon nyekseni aku saguh. Yen perkara aku nyukun percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro. Menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gejawane reget. Siji wong Darawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar, wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Lanat supertani bangunnya iblis lanat. Wah orang ngerti bangunnya pendhita iki orang ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani iku adiku lanang Dwarawati. Kadangku tarung nang Dwara kaya iki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngecom nang greme ngucap nang arepe Baladewa, kowe bakal gawe serane nata Dwarawati. Ora weruh, ribane yen to iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso kae patine wong loro, kok tak kandange adiku dadi apa wae. Tokang ginarawang sit pindo kombang pindo kombang angat caping matu sarining tawang oh pindo kombang angat caping matu sarining tawang oh pamarayu ngonten jawung nggih antos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kula wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun sang Penemban dereng mangertos.
upama aku ngerti ya karo ora kae pancen tak jarak niatku mergo pasemon ning Prabu Baladewa wis ora sarujuk yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guru ning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora matuk pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Nanging menika mangke ngutho atiri lho penembahan ngutho atiri. Menawi ngantos sang Prabu Baladewa menika kala wau tumuntun lajar wonten negari Ndarawati wadul kalian Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan mboten ngertos kadadeyanipun Nata Ndarawati. Najan tinemu Taruna saking Nata Mandura. Nanging kadadeyanipun sasat ngumpuli kadangipun Werjawa menika mbebayani nggih, mbebayani penembahan. Tara opo? Kok meneng wae ket mau perkara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adhawu. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku sagu. Mbok dawuh munggah gunung. Mudun jurang yen perlu njegur segoro aku ora bakal wegah. Semantun ginen patpon-pat ku bapa penembahan ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono. Mara coba saiki rungokno jawing penembahan Dewa Buddha. Yo. Bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Bermara remangus wong yo ngambrengeng. Kadi karo naning kaswase dosang Kunto Astatmaja. Longlong lalu mangulati Suryo mangrangsang wayah. Ucap kacarito legek ing driya Sang Werkudara. Dupi midhang sabdanipun Sang Penembahan Dewa Buddha tambuh-tambuh sutaning dalih. Paran margeng arsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane. Ora numatan kula kang gajah menurut saka wandilan kejawi namung. Utusan sing karang kadembel iku ora petruk, ora bagong. Ingkang sami minggah wonten ing gatul negari Sinakarya kagiyat kang samya wulan. Thank you.
gunung wati. Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambreng kanggeng awito dedenceng dencengan oh jagat dewa patul pawan wonten dawuh nggih direngan tos paripurna anggen kula mitang babagan kula Prabu Mandura menika mboten pangling sowanipun ponokawan Petruk kalian Bagong. Edek anten apa sore-sore kok dateng jredil niki ya. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggir ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika ponokawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking niki. Kula kok deg-degan Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa. Inggih kula sumanggaken nggih. Ponokawan. Sawise satata nggon ngadhep ngarsaning sun Padurarjo sapraptamu ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa maduka sinuwun Ngestina Diagung Pangaksami jer kula menika namung ponokawan. Kula menika namung batur kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten ora dadi ngapa Petruk matur sembah nuwun kemarang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngestina ndak tampa ora liwat pangestu tampanana kula pundi cundhaka panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula amawahana katentremaning gesang kula sinuwun prayoga nunggun mengadep Petruk sampun mboten kirang prayogi Bagong Padurarjo sapraptamu nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linep manu tulak manu manu hah manu manu menawi lepatipun Diagung Pangaksama matur kula sinuwun tebah Siti Sekul wah iki binunteling lele bakar mesti binunteling ron kelapa apuran tuh ambo bila wonten lepan kula anggen kula ngabiyantu ngersa maduka Gusti kula ini sinuwun Ngestina iya Bagong kula ngaturaken bekti nggih sinuwun iya tak tampa pangestu tampanana kula cancang pucake ngremi weni weni ha weni weni dumawaing wijang rumeketing Werdaya saestu anda dadosaken cahya nur cahya daging ra kayuwanan Petruk Padurarjo sak praptamu Rekena Pati Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Niki sangat anggen kalung dadosaken jimat. Bagong Padurarjo sak praptamu. Wilujeng Pati Sengkune bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Niki sangat anggen kalung dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu mbaya dipresake modar mbok men go uripe malat-malat kok mresake sedulur Bagong panjen oh Petruk kantong bolong Padurarjo sapratamu ponakawan pangestunipun Prambanduna Wilujeng bekti kula kunjuk iya iya Petruk tak tampa pangestuku tak manana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripin dadi ning kasantosan ono kawan Bagong Padurarjo sak rada-rada kowe iki ambune kemuke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo sekang ngendi kowe ayo.
keri kok keri ah, ya. Kurang bu batik anyar karena kalau ini sandangannya orang duwe wong gedibal, wong kere wong batur nah nanti kalau nganggu sandangan apa mau malah dicurigai bagong kok sandangannya apa dia nyolong nanti karena wong ngelek kaya kalau ini usar wong ngewo ake nganggu sandangan apa dikira oleh nyolong dikira oleh jubok orang nganggu sandangan dunai-unaknya orang sopan kalau ngempon nganten ini laka tadi gue menganggu training toto buat menawa perang waduh gayamu weh ayo piye siap e mbok menapa ya des ya des ya basane kampungku nek gelut ya des oh anyar meneh anyar meneh Petro Kodarjo lho Drawerku Dara iya wo cocok gong wo do nang kene mula ya digoleki ha iya pinujeng bekti kula den yo Bagong Podorarjo. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wes, gek matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum ki sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendhikake bapak mau? Petro, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturakan bekti kunjuk angka kalih. Sawan ngesenipun sinau Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedhengipun mboten napa mboten manut nedhengipun lagi rusak niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan rusak lire piye kabar sing ditampa sinau Prabu Ndarawati Ndarawerku Dara Lendra Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina suwita kalu pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinangipun Ndarawerku Dara Janaka lenggah teng riki lah nek ngoten cocok kali ngendikanipun sinau Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu suwitanipun Ndarawerku Dara kali Lendra Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalianipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kali Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bagi dawa karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Mergo yen nganti iki kumpul kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal ing lenggah wonten negari Ngastina ning Pandhawa ya ngrajangi mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dateng negari ngamarta utaminipun Ndarawerku Dara kaliyan Ndara Janaka lah sowan pangersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa gong Duryudana mula rasa cepet-cepet to Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kundur Ndarawerku Dara kali Ndara Janaka upamane Werku Dara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepingin nyawiji kali para Kurawa nek ngoten Semar kali Sinuwun Prabu Sibadana Kresna gemblar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun Pasamun boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kali Gareng ya wis ora ana gunane ndareke Ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari
dalan loro. Dara werku Dara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot Tresna kali Sinun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kali Bapak Semar Sinun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten apa-apa kula ora arep meksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petra, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa samangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh kan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka samangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kuntur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami Petro wonten dawuh Sumeneyo sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah Duryudana kakangku piye pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petro mesti wae si Adiwus midhangetake yayi mongso borong tak paringi purba wasesa babagan perkara iki Werkudara permoro remangos wami ngambrengeng kadhi karunaning kaswa si Werkudara sing tak Werkudara Janeng Margo memalat kong ding kong. Wah Petro dalam gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mulo sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku angge niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun. Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kali Sinuwun Darawati kali Bapak Semar. Kuwi gatine Mboyong Ndara Werkudara. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Gunku Suwito karo Begawan Dewa Budha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing Alam Padang menika pancen dipenangake gayuh undhak ing kawruh ngudi wuwuing ngelmi. Niku ngantuk tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku durangake budidaya golek ngelmu mergo ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pot sampane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Sibadakresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dinapa? Le arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Ah panjenengan rawuh ten Negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja nindak ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara. Ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibane kasatriyan donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamuten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatirin Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, monggo srawung wong elek. Kula nuwun pamuten sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong to kok sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan dedosaning para sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun mampunen lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Kang? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku ya gedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang Negara Ngamartya durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Budha. Taunono Windanana.
Nek ngoten sampean mentolo kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu si Bathara Kresna. Wah. Tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku nek Ngastina suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur. Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong gong gong. Eh. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wong aja rembugan wis ra kena. Maksudte piye? Turu jake gedhe dhuwur terus cacile-cile diunek-unekke men wedi napa piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Eh, anu ora wedi. Wis karepmu. Nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Oh, lore. Langkung Gres nesu ngungkuli Baladewa ta andane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti ya Tor, truk golek rokok. Aku titip ya. Orang kayak idit kok titip. Apalan gue. Apal ya, apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora? Gayuh katentreman, nggon pundi? Kula tak takon. Wah, ya jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otake. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi, Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti ada cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa kira tak kareti? Ben jeplak bungkus sembok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iki nek gelem adek Nalendra ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wow, wis kuncara asmane. Ning mergo ana tepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kula warga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. So. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani petengane apa meneh? Aku padang wani peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Wah meneh padang. Mana isine? Bagong tekan dindi omongane malah ora. Are kepiye? Wah, pono kawan wani karo Werkudara. Ora metu njowo tak idak mudar nek kene. Oke, ayo metu coba lah legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan deh. Kula saya kayak goleki sapa kae sing. Aku jrantan delik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek bakoke pancen wis
Gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep? Mangsa kowe do men ngendemi ndara werku ndara. Ora trimo. Bagong. Nun. Yen pancen ora trimo perkara ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku gak nak karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara karo Dimas Werkudara. Rendut aku gagas Bagong malah lara ini bocah kok kandat-kandat ngehehehe paman akhirnya pun gumujeng antus-antus pekandir aku lah menikah nyawang raine Bagong wes guyu napa meneh nek nganti weruh pate kok guyune kaya baku laki malam semalam sok rene kowe heeh wis kaki metu njopo siap kula tandangane ndherek kudu sampean weruh kula nggih training ngenten iki mboten melas ora merasa kamanungsane nanti nganggo training mburi teles ngarep garing kok iso akeh iki arep nglengsor ning suketan malah pas jeblok maknyes ngono terus teng celek kite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyon pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana Alona ngandika dohari ning Sun Werkudara den kaparenggene sigran jujug dah nyewang truna Bapa Preman badhe paring dawuh menapa kepasang yogya katujuhe ngene dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kawan kahanan ingkang dumadi ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadhah panyakra bawa ingkang ngados mekaten Pramban. Arjuna kula wonten maring adhaw. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana. Kadangmu ya dipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong. Apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar. Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna semunya. Semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsu. Diran padha katangayo toyo.
Kelan dinten sak mangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mangkato, susulan kakangmu Jodipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu penemban. Sing ati-ati aja kaya bocahku. Sengkuni kula wonten timbalan menemban kejaba saka kuwi Kurawa diketapake Panakawan dikepung wakul baya mangap aja nganti digawe urip ninggi ngestaken dawuh liranan paduka ana Prabu kula semanggaken pamen ploso jenar bapa menemban duna wonten dawuh nggih sesarengan kan bapa menemban dewa budha kula dheraken mancing salebeting kedhaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman, wonten timbalan babar pisan budhana kang padha sepo jeneng Sun Kundur Kedhaton. Kawula nok ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari-lari paman ploso jenar. Purna gatining pananggilan. Sanata Asa Kundur Kedhaton jeluk saking dampar kenthul kenampit gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ngambil upacaraning keparabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun ngati non saking mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyane pelajaring Kelura Petruk Sumawana Kelura Bagong nalika negari iki
kacarian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah. Rumah samu anggapmu apa? Iki kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Doro werku doro lugong, doro werku doro kuwi sadar ora? Aku tok waneni doro werku doro kuwi jero kowe iki embane kaya timun mungsu duren, kowe timune doro werku doro durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendel kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu? Iki awak dhewe bakal mudar. Aku tak takon karo kowe, wong urip kuwi sing dinteni apa? Hah? Wong urip kuwi dinteni apa? Dinteni meng antri mudar gedhong ana kuncen ana nek pestine mati-mati. Ngono kok bingung. Ning matine awake dhewe saka ndara werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi ndara werkudara, kono mulai kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe areng ngadepi nganggo apa? Lah areng ngadepi nganggo apa? Nganggo utek. Nganggo utek dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki, aku ya omong tenanan. Ha iki lho terus nang ngene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara bareng Ndara Werkudara nesu tak waneni kowe wedi. Njuk piye lek arek iso mboyong? Iki nek dienggo paming dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek no piye? Dijreske jreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene betruk Bagong wani arah aku widak. Didak modar. Kowe piye kae? Ngene wae wis. Iki mbane kowe karo aku padu. Kowe mule nek pancen kowe wedi mati kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Poncanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kuwi iki marahi mangkel tur ra kena digenahke kuwi. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempalangi dhewe arep mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung Kurawa. Ah, nek kuwi kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi, nek Werkudara Ndara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Terus piye? Wis arep temandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlocot. Iya aku tenan. Lah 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 lah. Lah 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 apa? Ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling ngegong barisan Kurawa. Ah, gaweamu, gaweamu. Kowe sing maju di Kartamarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang titi papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Yo. Ngono yo. Heeh. Wis aku ngasuh sik ya. Yo. Ila diteno 2000. Yo. Gua ngopo? Aku ngelak ya, Tro. Kula esta. Esta kulon kuni, kulon kunui. Ngenang ringan wih. Oh. Karo ngetungi. Oh iya. Seneng ane ora. Hati-hati ya, Tro. Ya. Tuti lamun katututan
lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo oh runanggono magawe yo gelarira wangwang oh ati sengguni karo Kartamarma boto karo jagone heeh langsung takoni wae truk ya bekti kula rekena mati ya Petruk tak tampa rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa kinen bujung kawan lakumu ngoyak kula iya wigatosipun kok ngoyak kula Petruk ora sah dadak tak tedeng ngaling-alingi dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapakku lho. Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Brata Yudha Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat seranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang bapak, nglincipi singate ngandoko. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, ora Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Oh. Tapi ya iki jare jatahku. Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Brata Yudha diwurungke. Oh, syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kowe iki. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yang anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ini. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabnya apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Ndarawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep muruke Brata Yudha rasah ngutek-utek karo wong sing tentrem rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe Kurawa ya ora pisan ora pindho mesti gawe sulaya mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem saengene warmatane Semar patane ning Semar kuwi duwe anak siji Gareng loro Petruk telu aku arep tok patane sisan nek kowe iso mateni aku karo Petruk sasat iso njara langit. Coba wae. Rasa nggo Kartamarma. Kartamarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet e. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi iki ya menungso siji iki, Truk. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora gura-gurapan suaramu. Iki paman patih, iki patih. Wong nomor loro neng negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel aku. Ayo, nah dicoba. Kartamarma Bagong Petruk mateni kendharat tangane Kartamarma. Terus siap, Truk. Mundur, tantangane ora sampe melu. Yeah.
tur sumbar kowe tapi-tapi malam. Hati-hati le gong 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 ora nang nggon anu ora nang nggon padang lho gong. Tumbake akeh banget. Yong. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Oh, padange oh. Ora, ora, ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggira, minggira. Minggira ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang tahun kok anggrono tumbak ra iso endoe nek cara aku isin. Ujo. Iya, ora, ora. Iya, iya. Waduh. Kedisian lah kamu enggak. Der, aku nyandangin ini randai kekuatan, randai haji-haji isen aku terus. Wah, dua haji-haji toh. Kismah, setahun rata gunake haji-haji. Oh toh, wah, sama ya. Dengan, bapak lu ngata apa, biung mateng tua, tes-tes, dadia, banyu, wah, hubub-hub. Panah tumbak aku wong suci ora luput ora kleru kowe ngenangi aku tumbak ampuh dari tumbak rongsokan dal kiron ayo mulai
Ngono kuwi rasane. Ngesel-ngesel ke awak. Piye mau, Gong? Bapak lu ngoto apa biyo meteng tuwa? Tes-tes dadi banyu. Ya. Tes-tes. Bapak lu ngoto apa biyo meteng tuwa? Tes-tes. Tesnya tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lu ngoto apa biyo meteng tuwa tes. Pakai saya orang digunakan terus. Bapak lu ngoto apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Gang-gang-gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek, ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, boleh menggai nanti itu. Lemu untuk nanti kok geleleng men. Aku nengok dosa. Sebab apa? Aku ingin bar nyolong dok asin ki. Iya. Ngaku. Keneng tumbak we. Balik ke itu. Yo, minggir lo balik ke pada kira iso numpak. Petilo Ndoro Durbo Gadi jajar ke para jodo kue jajar kue jajar ke jodo kue ngaku kalah kalau kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dari soto kulawa rasa kukian gunung sing tarpo gunung neng kini kue apa aku sing menang gua jikul kue lah bosok aku bendoro bendoro yomen ura yomen ayo kue waku apa aku sing tekaning pati ketiba caranya Durbo Gadi orang takut tijo ke akhirat kau ajar wo jodoh jodoh hati no hai ujian ujian bos ujian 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 tidak ada apa kamu tidak ada modal ayo gowo kaman oke gelaji cengalmu tiba no hop modal we, modal we, edan, cetok, yo, cadar jepit, yo, tiban, eh jangan baca jambu tiban, ulangi lagi lagi anak isuman, sembar abu anak ibu abu kape, ayo, aku isi lagu, pada kata si aku kini pengenalan parti, kaki kalah kalau kau nak jalan aku kita bawa ke kira. We'll be right back.
mandang yo temandang ning matane dinggo. Mataku gajar. Gajar jenggolmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau Durma Gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma Gati mencelat liwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng pan. Agi antok-antok e. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku mah nggodhe semene, Mbak, ngono. Setan ora. Meso dikandhak-kandhake ora. Enggak KTP. Ayo. Bagong Petro nek nesu ngene kanan. Ayo, aja mung kerubutan legane atiku. Jahuloman. Sepriko sepriki nek kon musuh pono kawan. Bathuke kok tatu. Genging lenggol. Anu genging pusaka tumbak. Lho semar. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngopo? Cilaka nang. Wis. Ngopo? Latrak jari emos kok. Ana nyambut gawe ora apa-apa. Sona disetageni. Lamen paitan lapian. Petro kula ajal gak popo men. Renenane kula di ajal ale. Petro ale Bagong kula semangga. Wis mlekoso man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh pono kawan. Citraksi. Kawan. Arep mungsuh Petruk. Nenek Selo. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi Selo. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Jaya merata. Pepe Petro. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe aja. Aja glelengi iso nganganga. Iso nganganga. Aja kleru lho, aja kleru. Iso ngalahke. Iso ngalahke Kakarta Marmo terus Sur Sur Surtayu. Surtayu. Terus dudur mau gati ya aja geng geleleng papa pacakmu geng bos itu lah apa? Geng ini lo gede sih lah gembelo gembelo sih lah orang kelakon mama malu tutu mama maem tutu wah aku ngewangi malah mumet deh sih. Mama apa? Orang kelakon ma meninggal. Mati. Dedeneng asu anu aku mama melihat. Kudu. Mama mengandung. Ada reng. Mama lakon. Membayar. Ayo apa? Lali kelakon. Lah malah lali dhewe to. Ora sakokean Gunung Ndoro Citraksi mang mriki. Nek ajeng musuh kula mang mriki. Wela Petruk wani tenan nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase pono kawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPP. PPO. Dudu. PPP Petruk.
kok saya ngece ngece kok drut kowe drat derajate pung maceplek wong wong edan tutu wong loro saudon telu siji tutu telu saurupan tatatat titi bunyi hujan di atas gentong nyanyi ya kleru yen le mulang piye gurune kelakon mati tenang le ayo cik ayo perang kok nggawa prabot rumah tangga. Teteteng krombyang ya. Pe Petro? Apa? Kok kowe ra basa karo aku? Sampean mrene butuh napa? Ngelaju. Utuh. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani jembar wani. Sampeyan iso ngalake Petro kantong bolong bumi langit tangkep. Bapak. Babo. Anggepmu aku mbimbian kakak kalah karo kowe sesasa saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok kowe arep nyoba tanganku? Iki wis tak nggo ngantemi wong. Tetangan tengen kuku. Kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah. Rumah makan. Ya yo. Ngelih ini berarti. Kadang noto kok anggere krungu rumah makan kok ya yo. Mamati dereng aku. Anggawi. Ayo. Rarah rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiwi agane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku, aja endo. Wah kena. Titi bo. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Seret kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Areng ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Asem. Wah. Bo yok kelumat. Piye, Cit? Wong perang niku nek nggae kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso, Man. Sebabe? Pepe Petro kula cekel sirahe cecek. Cek ngono wae. Cecek. Kuku kula dokke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan. Memburi. Ah. Kena sirahe Petro. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula, Man. Sajake mlethe. Mlethe. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlingse. Lah. Me mlingse. Ye ngalah ye. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora le. Maju nggih genah kalah. Pripun meneh? Ana ora ketang sak ubengan rong ubengan. Nggih.
joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Oh, wong edan bebas. Wah, cah edan. Pedro, nun. Manut ora buntut awak krincung sikilmu. Weh, padake Pedro ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Pedro ora iso ngopo-ngopo, nek Pedro iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean klubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Kowe iso ngalahke Dursasana. Sasat iso njoro langit. Wah, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Ayo. Cok pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sireke pukul besi sing ngempukke aspal lho. Atena lara banget, mbok ban mlekar ora kowe. Oh ya ngono perang kok mung banteng. Aja tas-tas. Banteng, aja tas, jiwet kekep. Ndak selak mlayu. Modar. Aduh. Aduh yo, aduh yo. Aduh. Ah, canda. Banting ding. Jotos. Banting, jotos, ciwet, banting. Opengka. Matane, matane. Lek to, lek dengkulmu melacak. Arep ditulungi kok malah banting ting ting. Pulwan, monggoan. Muso Pedro, muso Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Memungso Petruk kok desa kok kanthi mundur kene aku isin. Oh, kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wis rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Mbek nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa. Gedhabiah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged
kasembadan mila kula semanggaaken dawuhipun sang begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wae ngranti wah Petruk Bagong aja mlayu sing dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe ora urung kowe ya mlayu ndara werku ndara bengok sora Petruk Bagong aja mlayu mlumpat banter jam banget kowe karo aku nek ora mlayu wah modar tenan gong kono jaran maju ngono aku maju sing kiper sapa iki nek dijak omong senengane iso wae mlemeh-mlemu menggok lho wis piye iki mongko ndara Janaka kae ketoke klemak-klemak kowe karo aku mlayu banter ndara Janaka njupuk jemparing Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan cul jemparing kowe karo aku mlayu cengle mak jleb cenglemu ya mak jleb didudut ora ora mati ngletak ning dalan ae Mudane Petruk, mulane sono iki ora sok sembrono. Nek karo ndara ora sok wani, saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu, matwadul karo bapak, ora rampung-rampung lakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, ha? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya konjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Tru. Ndara Baladewa. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpet, Tru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe kula wantun kali Ndara Werkudara kula kan menungso landan Petruk kanthong bol penenggolan dias woe tak lali aku wedi tenan kene iki gembro bias ngambung ambung aku ketoke rencana ngono kuwi kok rencana dengkul mlocot kok ora ana wong wedi ora dibebeto lho tenan ya diwangsuli wae Petruk Petruk muni yo mumpung arep mati mati matamu kira wonten dawuh ngopo mlayu nun ngopo mlayu-mlayu nek rembugan ki nang nganggo non nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero ngopo mlayu-mlayu non ngopo mlayu-mlayu langsung krungu wae lah wong ora cetok langsung krungu nek ora krungu kono saya sero Petruk kanthong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Kanjani ora nganggo nun. Aku ki tratapan. Nyoko sing arepnya. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu. Nomo niku ana anu piye? Kowe iki mau ngelekke ana anu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gak omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana.
Wartro melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa? Napa? Dikongkon karo Semar mergo Semar niku kerawan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna, Ndara Kresna. Ndara Kresna niku ngendika, "Nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina, suwita ale begawan sapa terus? Dewa Dewa Budha, Dewa Budha. Lah kula kare Petra dikongkon teng pojok beteng." Ngastina, Ngastina, supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tau, aku ki bingung. Mulane nek wong kerja sok ngece karo wong nang bingung iki omongane angel to. Heeh. Mboyong kare sinten niku? Werkudara kare Janaka amargo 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 Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku? Pelungguh niku didel niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, sik ditoto napas sik. Ditoto napas sik. Ayo nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Empon, wis ge omong. Kowe dikon bapakmu nang Kestina kon mboyong Werkudara karo Janaka. Kon nggo bali neng Padmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok kowe. Ku kleru-kleru, kleru-kleru. Go bali teng ngendi to? Ngamarta, Ngamarta. Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu. Napa niku? Mergo Dewa Budha niku ajeng murungke Bratayuda Jaya Binangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju. Kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula Werkudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku? Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku? Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng nganten terus terus kula medal Jawi ta. Medan Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk. Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong. Lek kula omong klera-kleru. Ning bareng dicekeli rung kula terus penerut kabeh. Critane ngono. Nggih. Kowe doyak Werkudara arep dikapake. Arep di kon dadi mantan. Truk. Akekmu iki gedhe. Nyelathak wong. Are dikapake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep tolong karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditong. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka Mentala arep mateni karo kowe. Malah lu arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna gua arep dipateni. Lah kok jebule wis kebalik lari si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara Mentala tenan karo kowe karo Petra. Aku ora nglilake. Bala Dewa ora nila. Bala Dewa bakal mabui karo kowe. Nen. Keserone. Salone geber. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awak dhewe terus awak dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing entheng-entheng mawon. Kowe arep tak wangi. Sarane kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek wasimbar jojo. Kula meng cilik nang yudak sudukku pancen kok modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa?
Kiai Alugoro. Seng jumenglo. Udu Alugong lungkundasmu ki piye? Gong. Ki aku ki deg-degan lho. Santai wae. Tenang wae, nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites. Ha iya. Kowe tak pari ngambil Kyai Nenggolo. Terus? Majuwo. Werku Dara Janaka weruh Kyai Nenggolo ora mundur. Aja dutak Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Bok. Jare Alugoro kok linggis? Linggis dukun mlocot. Aiki sing ana sepete iki bar go nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen, nggih. Eling-eling gawa pusaka iki nyembah ping telu. Oh. Disembah. Lek nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Eh, ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel cidok. Hmm. Jenes kong ora. Kawiyok-kawiyok ngono. Eh, ngampe. Yo, maju. Awas rada to, jare timbang ing pojoro. Eh, werku Dara. Janaka, ngerti yo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali e. Lali dengkulmu ra. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir Tru, malah nyunyu. Iya, iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngarang-arangi nyunyu kowe. Wis maju. Ayo. Straya li binatang September, Oktober, November, Desember. Menuju ratangan. Nah wis ngene iki. Paling ketoke kurang srek. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa yo. Ora sah. Ora sah. Eh, men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan, kula niku yo nggawa sandangan. Ya coba kaya ngopo? Nang amun ampun nesu lho. Ora. Mungkin nak persis nesu. Waduh apure. Bagus aku warung kok persis-persis. Bane ngro nganggo sandangan. Mang delok ge. Nek ora nganggo ndak ora wae. Sri Baladewa Narpati. Tuwin Nareswara Kresna Kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung ya. Hai sasae wong. Eh, gileleng kowe. Maju ngono. Awo, Srarata Jamrata ing panging Padawana. Panas maring jajaran setan bangune iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa kepinjian iblis, iblis kepanjian menungsa. Eh, werku Dara Janaka wani karo pun kerangkang. Pun gagang, ha pun gagang. Ora kon dijong angin karo Kyai Alugoro ora. Hei, ayo, nonton aja belajar macam-macam ini. Hei, nonton aja belajar ini. Ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungso antaran karo main jajanan, janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung rampung karo piye? Ayo. Lah nomor panu kanthi nang kopo contoh mantra ora mulo to. Noto mantra ora mulo to. Warga sore iki. Iyo iki. Iki Kyai Alugoro. Iki Kyai Alugoro. Tamake gunung jugro segoro iso asat. Tamake ketentek segane. Bapak-bapak piye? Kowe aja ngina. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlacet. Nata mantra Prabu Baladewa bojone Erowati. Padange. Kowe iki kowe.
Wah, iso nggawa nalugara tenanan. Wela padake pring petoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming nalugara? Ayo, kangkon mati tenan aku. Tinjo ngakhirat nyawa. Ngopo? Anu ya teman cepet jeron. Terus? Rasa njabut. Niki lho. Tanggo nusuk werku dara. Endo majleb. Jeroh banget. Mulai sesuk meniku rasa sok aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu ya karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Apa jake mulu. Edan iki nyangkut watu. Iki pusakku dhewe ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lan jileh. Ala karo kancae dhewe. Kaya karo sapa. Ayo, janakane ora ketok kaya yo. Ora panglingi kaya pusaka alugara kagunganing Kakang Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Nggih. Kene tak gawane. Nggih. Nya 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 tampan ana nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Wis sing nyunyukke sapa ora niku pasrah kok, nggih. Ajeng mangbeta mangkondurke Prabu Baladewa mangkondurke mboten apa-apa. Nggo mang tampani, nggo. Nek kena mbebayani ora apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun kowe Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan bendara mayu tamakno sampean mentolo matane kula kok kula ora mentolo matane sampean iki nggo abrak apa sampean. Yo. Ndara werku dara ndara Janaka pun mlajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tipe padha-padha. Iki piye iki? Lho, alengga. Lah ya kene. Ngono nang balekke yo ora sembrono lho, Gong. Kowe edan ya. Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Wah, ayo. Ya kene cetake dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwale. Nah, ngono ora. Eh. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ini karo bendoro kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ha iya. Paham? Heeh. Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budhal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yang ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung, nggih. Lah terus dina samangkayub sowan ngersaning bapakmu perkara iki arep tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita
Ingkang mampu Krisna. Oh nggih, ngestaken dhe monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Pitruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Tokang ginari wangsit pindo kombang pindo kombang ngangat caping matu sari ning tawang susu angin ngenting goni Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra kadah wadono nadyan dino kanan kula mboten badhe silak nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Pitruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Pitruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun. Satemah mbebantu dhateng Pitruk kelawan Bagong. Sabanjure ngligo Kyai Alugoro wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh, lah dalah. Dadak mindo gawe Janaka, Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajiban kowe. Ayo kowe tutuntut tindak ing Bapa Begawan Dewa Budha. Tindak dateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka. Oh,